Terus saiki tak uncake menyang waranggono sing sebelah kananmu. Sing saka bisoko dusun kacangan. Kacangan iki ngendi yo melu ngajum apa melu Wonosari melu ndi nduk? Kacangan iki Wonosari. Wonosari. Oh, Wonosari. Heeh. Kertak jak ning kaya aku iki lali laresmane iki. Ya wis sepurane pancen wong tuwek ya dangdingan ngene iki. Mboten napa-napa. Ora ngene ya. Sing penting sesuk enggak lali ya. Nggih. Lah niku sing penting. Saiki sampean tak kon nembang ya. Tak aturne mau tak pasrahne. Tak wenehi kamardikan, tak wenehi kebebasan. Nembango sing baku tembang klasik apa slendro monggo, pelok monggo tak pasrahne sampean. Pilihan dewi seneng amu apa ning jaluk klasik lah aku sing penak lho. Ya? Nggih. Mergane aku iki karo jenenge gending ya wis akeh laline. Tenan kok pi. Mbuh uteke wong saiki wis ngono kuwi wong tuwek-tuwek saiki lho gampang lalian. Wis, Nduk. Saiki sampean tak kon ngaturi tembang. Nggih. Bawa pangkur rinoso mawon. Lah monggo cocok. Pangkur rinoso. Ayo Mas, yo. Ah, gendere kudu rodok kenyeh. Apa pelok apa slintu ndang tintingan ngene lho ben dak bingung ne, ben dak sepi paklirane. Nomi suaranya mesti semering utuh.
Kaya mongkok bombong rasane atiku.